naik motor kleru. Lah yang makan meneh. Kaki-kaki gila. Banyak sekali. Sampai gunung nggih, Mbak. Nak riyen. Kok nak riyen? Sampai iki nggih, Bu. Mesin iki dhewe-dhewe. Ana sing Hino, ana sing Mitsubishi ya. Jadi sesuatu Lagi apa? Iki Ya. FM. FM beruang F ngono. Iya. Aku mau sampean. Wis bisa. Yen maca amung karo Aja pengene cek baju keras. ana kaya Saya ngeram berapa lah? Saya ngeram berapa? Terus itu wae lah. Terus ojo iki. Main foto. putrane dalan. Foto. Gantengnya kaya ngono. Awe bapakne. Bener bapaknya yang ganteng. Sampean ame sewu, ireng kaya ora kok di bojo bagus sing curiga. Piye to iki? Anakku aku elek anakku ayu-ayu bagus-bagus ngerti apa? Aku iso, bapakne ngono kok ana ayu. Tonggo kuwi bagus-bagus. Bae kok ngono. Bojoku ki batin. Ora krasa dasare niku. Yen rapeni bojone niku patang sasi. Oh, Oh, ayo no. Oh, ayo. Aku bare tekan nggon aku lho, Lek. anakku ki sing barep. Ya sak kota sesuk sak anu Mbak dari kuwi itu yo ayu kae. Wis ana aku omong kok anak ayu ora iki mbokne petang terus. Lah iki tetep anakku kok. Lah kok iso wong genah bibit kuwi nek sekali gawe ya dadi ya kuwi. Nek wong ngerti dirasasi. Sange sasi 10 dino. Isih umpan 6 sasi. Terus sasi dilaene ora blas kok blugol. Yo sing urun liyane kowe. Ya ampun. Iki mau jarene iki 6 ribuan aja jare. Ah, tak sae. Kudune kowe iki iso rene lho, Pak. Iso ngeboti liya iki sampe ngerti. Ya gede kono. Wah. Urus iki. Dalane iki wis blokos kuwi lek. Ya sing jeneng wong kundang iki sapa sing dhisik ya kowe sing dinyanyi. Lah iya lah dhisik kono. Zaman wae langsulan ra ngono kuwi. Kok dhisik gedhe kono ngono. Dalane iki gede kono lah kono lewat ring road lho. Lah jane urung rampung iku ngomong. Oke, Cok. Cucuk tembakan. Tumbak cucukan. Kan saya ora sugi. Boten sangurut niku. Ya nek kudune mangkune 6 ribuan to nek kanan ngene iki. Bagus ngomong tole iso ribuan. Ngomong to. Rokok faktor bagi saged. Bet, kadang kula sampe tukang ngajari. Iya, niku iki dibut-dugo menawa ikut. Iya. Nah, iki gitu. Dia nek sing anu isih apa jenenge separo-separo lho. Maksudnya kono yo patek positif, aku yo patek positif. Nah, mulane itu jenengan iki ora karuan, iki dibutuh dhisik. Lah kok wis karuan. Wis tau niku bunteri jenengan Gunung Kidul niku nek
Dinane Senin Pahing, sampai malam 21 iku rasane iku 53 titik. Terus iki. Aku iku tolong sasi kepungkur diundang. Tenan iki yakin itu Mas Purnawan diundang. Jebret. Kok punderi nang ya? Punderi mandiri jebret lah kok lek sedula iku semua orang kok dulu. Aku yang berarti mulai iki mangan uncang yang lebih lele. Oh kasih teh disyukuri. Ya aku ya syukur yo nang apa-apa. Ya nek wong seniki udune ya sapa sing sithik ya kuwi iki. Ah niku ta. Aja pe batin ngono kuwi ora apik. Mulane kula Bersyukur sing kuwasa ngono lho. Iku. Dengan seneng niku Mas. Iya. Memang aku ki kudu seneng-senengan ya wis. Dari melindungi binatang buas. Kalau mau jadi buas ya? Yang tidak mau Keseruan toh? ora apa-apa. Ngene lho. Iki lah cantik-cantik arpole dadak kejak telu mau isih utuh-utuh isih utuh. Lha kowe iki adek kowe lho pupuran nang iki kedhe rontok. Oh sampeyan ora dadi bojone ate wong kok kepupur kok anggere ditemploke rontok. Nah kayak iki merje. Iki dia tak pasang copot. Nduk, iki wis ayu-ayu nek kita kepingin wis. Ojo cok kulino terkontaminasi dengan informasi yang tidak positif. Contohnya? Operasi plastik ojo. Lah ngopo? Ndak dadi ember. Gonang kita operasi plastik. Payune koyo video sih. Kita behayo iki kok. Sampai kita koyo sekarang. Wah, itu mandok. Si kurang terima. Operasi plastik. Wong wedok dipakai. Nek dicipoke ngerti. Iya carane operasi plastik terangane kulite saka ngisor iki dicwedel munggah. Wis mari. Heeh. Coba. Iki sing operasi ora kok wedok. Wong wedok ndek brengos. Lah ya kok sebelum sih. Wetongan dibrengos. Terus kese kan mau. Belum rampung ya. Wong itu kan dibrengos. Ya mesti operasi plastik. Kalau iki sing dikotoknya bos kok ngono kuwi. Lah apa nek itu buku profesor iso buka proyek. Ngisor sing gak ngendi sik. Yo pikirnya iki ora tunggang. Kok jaremu wulu subuh? Ora kok wedok dadi wulu subuh nek. Ngambung ya kok dia. Lah nang pagi ku operasi Yunan. Tenan nek kok dokter kurang mesti bener. Iku malah nang Singapura kok kaya. Ojo nyalahin dokter di sekolah larang lho. Nek nek ora bener wong Singapura nek dokter iki. Oh. Wong wedok dia mesti kira siji. Bilang sih beli sih. Dibati. Lalu Lalu apa? lalu sikilanan. Kok iso? Lemponakan barang wis mati. Piye? Barang pipis iki siji nekuk siji kan. Apa tenan mati kan? Bodoh. Kabeh, kowe duwe. Aku harus bocap ya. Ya kudu prati kare melu duwe kok. Guna
iku jarene kangen karo kula takon rakul ke ngambung sing ngomong. Mangan roti ora kebutuhan, tuku klepot diwadahi piring. Wis pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon go ngendrok karo jenggeng. Ajaran Aku malah jeneng. Ngono ki langase budhe piring. Biasa. Arep piye? Arep piye? Digundungake. Oh iya. Namun terang-terang kae kula. Oh. Kayak batu. Aku ngapa arep piye ngono. Boten iki sirah perlu itu agak-agak piye. Gak. Ayo sengit lho kowe. Sengit lho. Kok gak ora tau iso jale. Iso rek nang iki waduh ora iso Mas bar-bar tuh Mas. Nah iki iso rek ora iso bareng-bareng. Wis aku nami ngalah terus lho ngono iki. Mergane nek iki iso iki jane bayare iki akeh jane asline iki. Iki percaya lah. Ampun gagu, ora ora iki kok jago ngono ora ngono. Iya ben boyo tekan amarah apa kok. Wah, Iki ki nomorku dhewe. Dan iki bumi Triharjo iki tanah kelahiranku gitu. dan sekarang kalau aku yo copo. Suwe-suwe katon karo aku. Ono malah aku bilang sekarang kalau aku. Aku oke. Aku barangan ki nang nggonku dhewe. Iki gede cilike Mas Gareng iki ngendika iki ning kutah darahnya sendiri wayangan iku ora nampa lho. Tapi ya, Pak. Tenang, mboten apa lho, Mbak. Begini maksudnya apa ki? Apa gini? Maksudnya nggih. Mboten apa Kula mung maca pirang-pirang aku nek kanca ki wis diraca sine nyo. Diraca sine nyo. Dicontoh iki lho kena dicontoh. Bos. Padha kalih kula niku sampeyan. Larang ngono. Waduh apa gene aku iki ya menangi aku nemu duwe kek ya ngono. Seni, sentuhan rohani alat silaturahmi. Uang itu nomor 28 ya. Oke, berarti nomor itu lebih pas seduluran. Yo. Kota kali ini lebih pas seduluran. Nggak milih kalau kehilangan sedulur kalau kehilangan duit, kalau saya mau kehilangan itu. Jadi dia pakai langan apa? Ya. Ya. Apa? Jadi dia nggak kujuran aku tuh. Udah semua aku. Iya. Nek dengan setu ngono kaya ora makan. Nyayat sok katu kurati wajote Sebagai rezeki. Amin. Nawang sewu kata bapak ingin aksen lengkap Monggo niki dalu-dalu. monggo kulo sanggaya Kuyi sampun ketok padang ingkang
nek iki ono jane sing ora susah wedi tapi ora budal iki karo kanca yo ire supaya nanti berke hati sendiri. Ya, terus. palingnya pancare saya dadi Pak RT RT. Apa jabuwe dukuwe Ujung iso anane yang dibuka RT ngaruan kira bayaran. Terus. Sojo apa tuh seperti guru menyambut gawe piye untuk nganti dinoso yang dijani becik oleh yang saru-saru Hubungan hati kuku hubungan hati diri. saya abot jalan dadi pagi hari esok awan sore ngono Kudurat sekolah hati Remoto sikit kuat untuk nganti sewak monggo karo isih mikir tapi ye nasib besar. saya abot meneh ngomong sekedar ditentara badan harus sehat buat manggul senjata rela bisa anak saudara apalagi keluarga itu semua demi pembela nusa dan saya akan ketik saya di polisi yang menyambut gawe RT wis, polisi wis, tentara wis, saiki lurah. wes Burung. Wis ya dukuh. Panjang apa sih jadi duko? Panjang esok ragu ku angkawe rawuh. Wong wis ditojok kono kene gone wong wong. Nek jam 5 sore metu golek butuh. Iku ora dukune sampean. dukuh. Kene yo ora. Ora gitu. Ya pokoke jenenge RT ono Mas Bagong. RT itu sudah seratoke bola-bali ning ini. RT itu besok panggilannya bukan RT lagi. Apa? Kepala daerah tingkat 7. Kok dhuwur ngono malah. Itu dan gubernur tingkat 1, bupati, pernewu, kelurahan, duko, RW, RT. Oh, terus sambutan kepala daerah tingkat 7. RT Ora lah nek RT ki bayarane piro? Nah, ngerti nih gue asuransi nih orang Ono kok asuransi. Anten. Piro? Dia keluar itu selama masih menjabat RT, tapi Tuhan itu kan ya nggak tahu kita jabat Tuhan. Iya. Makanya ya. Ini 44 juta. Wah, banget. Kamu sampean jago jadi kan. Mulanya aku lihat kok ngeke kopi yang ngati-hati ini mobil dan ini ada kok cyanida. Moko RT ku ki anyar lho, berarti upaya 44 juta. Makanya. Ya ampun, niku ning pinggir apa ge Jogo Runo. Sing penting ndedonga muga-muga kali sisa putra panjang yuswa barokah bermanfaat. Sing dadi RW saiki. RW urung mau. Napa enggak saya dadi RW? Kudu iso nonton lingkungan. Kudu iso mimpin RT-ne. Apa maneh mimpin bojone. Itu waktu ngawur aku ya. Kae ibu nganggo jilbab dokumen, sing nganggep jilbab yakin piyayine kudu eling. Marang Gusti kan saben dina peparing antine kudu sabar ora kena kuping-kuping. Liyane ku ya apa? Rane entak kok. Ana wek kang wajahi bebas. Kalau jenenge kelak ketunggal rek kudu ora kena dilas. Untuk menuju ini paling apa lagi? Ini sudah diparingi. Umpamane Mau sinden mau saiki dalan yo, Bo. Wis, dalan wis. Yo yo, Go. Wis, sing gampang. Wes, Urung. ora perlu aku sih. Iki mono jenenge gampang. Wilayah bisa jadi kaya nganggo gampang.
Dan apa sih lo rakyat mau sejak butuh kerapatan mau harangan. Sound system. Apa mana saya jadi tukang son. Alamatnya jelas ora son perlu takon. Menungguin wis ngendi mawon pokoke selamat sing penting kelakon. Peniti gamelan. Apa itu? Kono-kono iku. Peniti. Ayo kudu iso kok. Lah nek Jakarta aku tak garukan iso kan ora. Aku nek Jakarta ning bojoku capek gunung iki selawe yuta. Weh. Ono aneh. Dina kan gadeke sertifikat ngono. Adian. Madian awadan Apa? Ya ben aku ya ben. Ngisi radiator. Biagane iki pembirone isih cakep nek ora aku selalu iki. Piye? Nek ora oh mari sumpah. Ngono. Iya. Dadi tikane dia iki panen iki kongkon. Bocah karang ono makmu kae. Kan ono kebuka terus oh mari sumpah. Nek saiki ra ngono. Piye? Mana cilik kongkonan ketok nek kebukan. Oh sumpah. Dadi ngerti sih.
loro, telu. Sapa desa Okta karo Saras maju. Ayo Okta karo Saras maju liyane sing telu ki sing siji kiper loro bek. Kayak main bola. Ya bal-balan ya. Mripate iki ngantuk, mripate rasa digawa kek. Babake kaya. Ya itu Ayo, ayo. kalau Saras kakak berat.